pedhot ora mendem lho. Ora medok pisan. Ayo. Iki jane. Ki jaman kuliah nanti sprene. Lempeng-lempeng. Kamu kok kancane iki bengkong-bengkong. Ani yo. Kancane sapa ta, Truk? Ning Gambang. Ning Gambang iki Gapero. Ojo cawi duet lecah. Monggo, Mbak. Salah tunggal. Mbak Ani, monggo. Lincah. Yo, kanca-kanca bareng. Ayo. Sing ora bareng nak cowok 50. Lah. Iki pira, Truk? Oh, itu 75 kok 50. Oh. Oh. Bareng ya. Jirok lu. Kuwi contohnya sapa ya? Budi ta? Tak kandake Rangga lho, Bud. Halo. Ojo tak musik lah. Nek gendem malah. Monggo. Suwuk kelopak nggih, Mas. Nuwun Kang Gareng, Petro, Panwe Bagong. Ada apa Kang Petro? Ah iki. Dina iki seneng banget ya. Iya Le. Iso sowan ana ing halaman gereja Santo Yohanes Rasul Paroki Indranggu. Ah iya. Nanti acara peresmian gereja kan mesti direnovasi. Rangga. Merah kae Mau iki yo piye to, Truk? Oh iso layang ning kene iki mau-maune piye? Aku ora rancang. Mantar. Ribuan mes boten saya tenan boten saya. Napa? Asisten Stand apa itu kok? Yo to. Om Asis kuwi Bapake. bapake kancaku SD. Nek apa wedok? Wedok. Ratu Warno. Saiki Gestrek nih lho. Gestrek Lagu. ngandong. Aku melu iki kelas 5 SD. Kuwi tekan komoro ning omah. Dasare aku dadi nomere ganti. Walah kok ganti lho. Wedokane akeh wong iki. Niki tak kon nganggo gamelane Pak Witoe. Wah, aku isin nih. Gur bayar titik ngene iki to. Aku sithik ora apa-apa wong dhewe nyelenggarake kok jane ngono jane malah mesake. Maning-man gitu pergi Bu. Diparingi wekdal kagem sinau. Iya, dasare kuwi yo ijek. Nggih nyuwun ngapunten menawi tesih kathah kali petanipun. Momone tunggal gandul ya. Ora apa-apa iki Kang bacar oleh. Nek ora ajar ngene iki kapan isone. Wah iya. Niki kita sing ditengani Kak Wiwi mboten nggih. Oh Mas. Apa cok? Ijak depan. Kak Wiwi no Mbak Apri iki wis setel paten ro dhewe. Ngono cecak paten kok nek mayang. Kan kurang sunat lho, Pak. Tapi ta truk wong iki cilik Ani sapa ya kon ngomongi Mbak Wiwi no Mbak Apri. Angger lu adoh kan
kono yo gawane Pak Mimin Pak Api ya. Ani. Sing sok gawe ya mong kuyok kok. Wis sadurunge kuwi matan sik. Jam 1:30. Lho kita iki baris sing iki, Cok. Ah, kok seneng mek cacah. Oh, lho, niki Pak iki oh sendiri ya dipake lho. Aku ke story cah kecil. Berikon itu di Kulon. Kilen. Dapat dari Ulon. Kulon. Oh, Ulon toh, Ulon. Ulon Mbak Ani. Oke, kilen kilen. aku ngalani loh. Menika Mbak Ani. Kulon ngarani ngelar iki. Saking Karangkembang. Menika garwanipun Ki Gatot Purwopandaya. Kalau ini bareng asta wonten Gereja Kebon Arum nggih, Mbak. Oke, wonten paroki Kebon Arum. Paroki Kebon Arum iki wayangan terus Pak, mbok gereja-gereja saklaten iki do wayangan kok. Tari sekali. Lah kok sing ditanggapi kowe terus ayo paling ora gelem muri-uri kabudayaan Jawa. Ani aslinipun saking pundi, Mbak? Asli. Saking Blitar. Oh, saking Blitar, Jawa Timur. Nggih, matur nggih, Pak. Sekuyung ajene. Ya, Dek. Oke. Lerek Mangitan. Iki istimewa. Sopo to? Halo, Mbak Mubida. Oke, halo Mas Axel. Gimana kabarnya, Mbak? Puji Tuhan, saya. Oke, aku boten tumut kula nggih, Mbak. Oke, toh. Terakhir kau tahun 2017. Nah, melupakan kok. Andanan. Boten panjenengan nggih muncul-muncul kok nggih. Tidak dina awal. Nanti jalan itu toh. Saya karo Magelang loh, Le. Asli pundi, Pak? Jenengan niku? Asli Tulungagung. Tulungagung, Jawa Timur. Yen Tulungagung iki tenan. Singgane mesti sip-sip. Ya toh, Bud. Bu. Pastel. Tulungagung. Saiki tasih kuliah napa nyambung babel? Mereka masih kuliah sambil kerja. Oh, semester pinten, Mbak? Semester terakhir. Oh, terakhir. Nggih. Wonten pundi niku? Wonten STB Alia Yogyakarta. STB Alia. Niku kuliah napa? Kuliah teknik mesin napa? Bahasa Oh, bahasa. Bahasa napa? Inggris. Wah, bahasa ini soalnya angkat tangan ini. Angkat tangan. What's your name? My name is Mubida and you? I'm Axel. Arep tawar deh. That is yeah. Hah? Full name. Oh, full name. Fully berarti penuh toh? Iya. Jadi komplit. Oh, bocrok. Yohanes Axel Agung Wicaksono. Beautiful. Yes. Love it. Oke. So how are you today? No. Iki kabeh apa to, Bro? Matur nggih Pak Wida nggih. Bisa kuyung. Wis cahyi jam ya. Oke. Lerek pangitan malah. Cilik menik-menik. Nanti iki senengane sing nebak. Ini cendalo, Mbak. Kuwi jenjing. Nakal ya. Apa ya? Asma sinten pitaran saking pundi? Jenami kula Elvina. Elvina. Saking Dalam saking kami. Ngawi. Ngawi ini pun pundi? Pundi Pangkur. Iya. Apa kita? Kali Pangkur nggih. Menika tasih kuliah napa? Tasih nyambut. Pun nyambut damel. Jadi kula saya kuliah. Oh, kuliah. Nggih.
Kuliah wonten? Wonten isi. Wah, gawe kancaku berarti iki. Oh, pitok kok. Wong kancane dikok lali. Tasih kuliah nggih. Nggih, Mas. Ini single apa single? Statusnya apa? Wis mahasiswi. Mahasiswi. Oh, mahasiswi kok. Ini kita harus diopok-opok bebek ini. Ada bebek. Matur nggih Mbak Erlina nggih, sampun semuanya. Larek mawitan lah iki. Iki damane bocah-bocah. Bocah-bocah edan. Iki damane yo kuwi kuwi. Monggo disepakati. Asma sinten iki dalam saking pundi? Nggih. Nggih, pertama Mas. Nggih. Mikula Utsa Damasuri. Utsa Damasuri. Bisa dipanggil Utsa. Nggih, lintune niku napa? Liyane Utsa napa? Bisa dipanggil Utsa. Bisa dipanggil Ceni. Nggih, terus Bisa dipanggil saya. alah. Ayo enggak? enggak. Pacare Rangga. Utsa Damasuri. Di dalam saking pundi? Dari Sukoharjo. Wah, Sukoharjo. Sukoharjo ini pundi? Weru. Oh, weru kidul mriko. Napa kertas? Nggih ngertos wong nate mriko kok. Tenggene sinten sih sopir-sopir. Nggih, matur nggih Pak iki yo anu lho. Pemenang juara Sinden Idol. Gitu toh, Mbak? Idol. Lah nopo? Sinden nopo? Lomba Sinden Muda Nasional. Oh, Sinden Muda Nasional. Oh, Muda Nasional. Nah, ini loh. Ini kuliah apa? Iya, tasih kuliah. Oh, tasih kuliah. Wonten Wonten isi Surakarta. semester pinten, Mbak? Semester 7. Wah, sepak. RTA ini. Banyu dibantu mboten? Purun napa? Oh, purun mawon. Saya Sukerso. Oh, kersa. Nyari sapa ning? Oh, nggih. Ini dijenengani napa to sih, Mbak? Lupa anak lupa. Oh, ya, dekane Pak Nidro. Kok di bapakku lho iki. Direkam lho. Nggih, Mbak Uca nggih. Bagi mumpung sinden juara sinden to iki Tanjak iki. tajake sing nyemek sik. Nah, apa-apa. Ya ini kok. Napa Mbak? Jenengan ajeng cineman napa langgam anu cineman mawon cobi. Sing Slendro Songo. Napa? Dari Grinding. Oke. Ini monggo. Yo mumpung digendari Mbah Wir. Ah, sapa? Di kancamu. Kancamu kuliah. Kancamu kontrakan. Sak kelompok maju te ambiyen ono Mas Adi yo dalang. Wah, iki yo boyo iki yo. Dalang kabeh iki. Wiwit saka sing ngempul, sing enom, sing dembung loro, sing nyaron telu, peping, burang, wah kabeh dalang iki. Sing budhok yo dalang. Dalangan pit. Apa, Mbak? Kate ginding. Yo.
sing nembang diucap Damasuri matur nuwun saking Mas Anggit kurung Pak. Saking Mas Anggit pengundangipun Ki Bayu Haji. Matur nuwun Mas Anggit. Niki nggih wah niki Mas Aksel hadir, Mas Vito. Wah. Lagi disusul bolo-bolo Kapero budaya. Mas Botot, Mas Gilang, Mas Vito, Mas Dwekson. Wah, ini sapa iki? Mas Uca kok saiki tambah cantik tenan. Oh, baik. Kita enggak. Oh. Aturan enggak? Monggo enggak usah. Kayu kambil. Dikuceke Utsa. Nah, kos-kosan nggawa pit motor cilik. lagu ini tenang tetap aidit kayak wayang kulit dan ruah besok wah lagu ini sih wayang kabeh motor Pak Dalang Mas dibawain wah Pak RT turun Pak RT enggak Mbah sapa iki? Mbah Kelut. Kakang siji jadi nanti supporterku konsumen lu ya. Lagi monggo Mbak Apri, Mbak ini monggo. Mentok tak dani.
iki. Iki jenenge Panggil pancini pun gara-gara hasil kesarangan para jemaat gereja paroki Gelanggungan paroki Gelanggungan Romo Tomo tasih renggah tasih Oh ini gaknya naik diri ya, soal diri diri banget. Dulu dan asetnya cantiknya Indonesia. Ini juga ditenggani guru-guru tercinta Pak Bagus, guru olahraga. Bisa aku kayaknya diajari jepitan dan jepitan. Kalian sama cepat ya, tadi kita kok anak sembilan kok. Dulu Pak Bagus cuma ngajar aku cuma sebentar, terus pindah di SMK 4. Mungkin ngerti trik kamu kamu dulu. Jadi kakak saya ngomong prihatin ke Putra Maya, prihatin wong Jawa biasanya suasana tenang bisa tenang pikir. Iya. Prihatin wong Jawa kira melek. Kayak prastawa bengi iki. Prihatin melek. Bonusnya mungkin dapat dua. Bonusnya. Jadi kau ngerti, wong olahraga ben sehat, bonusnya langsing. Olahraga ben langsing, nggak ora sehat piye. Jadi olahraga ben sehat, bonusnya langsing. Jadi harus diluruskan. Melek kok bonusnya itu kulkas. Itu apa pit apa dong listrik. Nyetrum rata prina. Gimana piye? Isae lancang. Ben besok suaraku sik indah, suaraku kok iso. Kayak dalani-lani. Dadi liyane galak-galak. Wes saiki kok penonton mundur kabeh. Kok galak-galak Pak jenengan piye kula tesih cileke lemah lembut kok. Saking dene tambah umur niku pun saya panas. Zaman ket kowe dokter tak kok kowe. Eksa dokter tak wis dampingi Axel. Ekstra dokter tak sing wis kowe kok. Akhirnya pamit pun sing aku sakit kan. Selain itu cah bagus. Ayo Mas Adi. Nyamang yo gaya gono kayak putih-putih. Likur. Mula kan nyamang gede kok do lagi juga kabeh iki. Ya nggo ngidoni kowe. Gitu. Aku rasa sayangnya tercurahkan dengan apa? Menelan ludah. Monggo aturaken menapa, Pak? Izin bawa mamang nggih. Oh nggih, bawa. Raga. Nek foto ki Pak Surya ora ketemu di foto. Ya preso wong sing wis sekarang ya sampe kenali aku. Foto ki kok dhuwur iki lho, Mustaka. Foto ki kene Pak Surya. Kok sing difoto Tunggak Jati. Arep foto sapa enggak? Ucahe. Mau curhat kangen digocengke urusan. Urusan bojone Rangga. Gocengke Rangga. Nek juga bareng. Kok gantian Rangga gonjenge ucap. Wis dewasa lho, Mbak. Aku berani. Nggih TJ. Lho, jenengan mboten ngertos montore Rangga ya. Oh, TJ. Ya sikile rusak. Yo, Pak. Hajab turu sore kaki Aku pikir padahal mau itu nek sedina udah terongso suarane jake ngono ngene yo. Aku ora udah terang apa-apa suara kok bosok ngene. Ini ora apa-apa wis segine dede. Laris dhek aku ora bakal ngurangi rezekiku, laris ora bakal ngurangi rezeki dhek aku. Suaraku bosok kan ketuk pasoryanku sing cantik. Ayo dadi pemorjoane sok ketutup jadi jangan pernah takut. Setiap yang punya apa pasti mempunyai rezeki. Akeh lho golek mau wedok sing raine muntir ngene iki. Pokoke sangra payu pokoke nek tuane di rezeki bayi rusuk golek pangane di rezeki lu makan tuane lho perantara
Baine iki sabda. Rungokno nek mbakmu iki ninggal iki ngene iki. Aku mengelingke dan saya pernah tak nikmati kebahagiaan rezeki sing penting budidaya dan macam-macam. Nggih, kudu iki. Dirasani. Nanggal. Tapi akeh ngono sih. Jaluk mie. Yo jane kene to. Yo nek yo ora ngerti. Kok beretukan ibu kok. Mau itu tutusan keringetnya kok bahagia. Nyangke bakal Ayo, ayo, gentosan. Bamin. Ayo, Kok busuk dia tau? busuk imin. Busuk. Ya bener saya sukimen ya, Mbak. Buki busuk. Busuk batang. Buki ki apa bumi ni? Ngono kok busuk. Kayak Erlina mau dipanggil tuh, ayo Bu Er. Mufida, ayo Bu Mu. Lho, nek ora busuk. Budi lo. Budi. Wah, Budi. Oh. Jangan dicium, Lek. Jangan dicium. Sekedar Mas Pedro, kula tatare. Nek babakan kabisan ora kagunan sekolahmu aku ora main itu. Ning attitude-mu. Nol besar. Pak, aku bintang tamu. Ngomong tamu. Aku inden karo aku padahal hubungan bulan sebelumnya lho karo nang iso. Nek ora tak cekek karo terus peleke. Jangan aku wani. Ayo, Le. Lanang jangan. Ayo, sal. Bawa kok ibu. Malah harus pinterin. Wah, asam lambungnya munggah kuwi lho. Budi le. Wah, jarang kuwi, Lek. Jarang niku. Pra profesional blas. Iki kudune sing paham ki kowe. Jadi halo mbok cedak. Walah ngomong. Pancen dan dunianya yo dinikmati dilihat. Kok malah dibiake jare kok. Iki karo wong ayo Iya tak? Netral lho, eye contact pelajaran lho. Mula-mula Kalau kita kerja, kenapa ada orang tidak terlalu pandai, tapi dia jadi frontliner garda depan? Karena dia cakap, ketemu tamu menyapa, memberikan sapaan, senyuman, greeting, tapi tak sama mas girap-girapi, hei. Gimana orang pertemuan nggak pabrik seperti muka yang ngono greetingmu, kalau body language juga kayak ngono, kok piye? minggu mulai gak tom-tomen iki. Kowe mana mau cek kutok? Kalian apa jadi bocah? Sandang kelawan pangan yo iku pakaianipun Walah Budi lah kayak dicerai ngono njaluk tisu iki. Wah, ya tisu iki kok tisu magic iki tisu kuwi lho kok maksudnya padha-padha tisu kan kegunaannya beda-beda nek tisu basah kok ngelami ini kita itu harus tahu semuanya itu dipelajari. Wong melek sabar
Monggo jelaskan apa Mbak Pri? Langgam rengu. Oke. Ya Allah, Ya rengu. kok sik kula tak golek cakepan yo nduk nang karo. Kelek oke kan gede. Menang nom tapi cara akeh Joko ora. Tak buka sik nang ngono. Saya tak bacakan. Langgam rengu kok temu. Kita ora. Sing nempel. Kita orang. Aku ora Topri. Lah temu iki kayane lho dari Ini kan tempatnya itu loh kemarin itu kan gua berpikirnya traveling kan di rengulang dong. Temen channel ya bisa. malah buka link apa ya? Wah kalau aplikasi bericat itu lagi. Pak 100 meter ya. Budi, ayo mek. Oh, lah siapa kaya ngono ngono Pak Budi piye ta? Anang no kok. Bahanan. ketemu bilang kan karakter.